Wis. Greng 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 greng. Iki apa? Kok Misma montor ben seneng atine. Malah seneng tenan ah. Ya makasih mbok tukokno motor ki sing nganggo aku. Wis mbok delok wis Wis. tak juduli Misma tukokno motor baru. Ya asu. Apa ora? Gak jajal sik. Nyari motor. Nyari motor. Lah. Motorku apik ora? Ya nih. Langsung reyen. Greng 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 greng. Marai reso tuh. Reaksi sekarat iki. Motor rasa sok Saiki sakal. motor anyar. Ayo iki lho saiki pinan. Lah kae sing ngono guys. Nak iki lho sing nyari aku motor anyar. Lho nukokno Mbak Isma aku. Lah swidak. Lah koncone nganu iki, koncone mergawe nukokno Isma. Iya, melok numpak. 4 mau 6. Duit. Wah, oke. Iya, Susu. Enak susu. enak. Sis paling racah kritik kene. Poli mang-mang. Lagi sekian. Kritik mang-mang kene. Iki Nggo nggo syarat, guys. disebar Mungkin iki yo paketan. syarat iki sing penting koin duit koin iki. Heeh. Nek masalah ngene iki kan iki wis sedekah sing penting syaratnya kritik iki aku sak enekku ki mau. Iya. Mbok piro? Nyarati karo kembang ya. Heh? Ya. Heeh. Baru Ya. tadi jadian jadi. Kelompokno. Nek aku ki bebek Isma ora open. Paling nggo sangu bodo pe ngono kuwi cara mono nglumpukno kuwi. Bodone cek suwe. Cek suwe. Lah ya engko nglumpukno nek Sampai kelompokno nek. nggo bodo. Iya pas sedia Mbah ngene iki kok open men wae. Lah ya, Ayo. maksudnya kok open men lho. Dikelompokno kok iso sampe ngono. Ora kaya aku Mbak Isma yang Alah. lagi duit-duit. iku gagenan diodol. Bingung nek apa timboko. Heeh. Mae dikelompokno bodo wis. Gong. Assalamualaikum warahmatullahi Sudru. wabarakatuh. Sakedakan motor. Alhamdulillah. Ger. Muni matur nuwun. Matur nuwun Mbak Deni. Piye tek ora nukokno Mbak Isma. Lah nanti kantil lek Melok. melok Melok nganggo. Sopo? Sing nganggo. Sing nganggo sopo yo? Isma sing nganggo. Kontake ya. Gini. Kontake kaya cetekan LPG. Lah iso nek dicolong Dek wong. bengi ape mati. Aku perkara kuwi. Nyetekno, Angger wong iso. ngekakno. Ya nek pertamane ya lho. Lho maksudnya nek gak nganggo kontak ki piye? Lah kok nek ning ndi ku aman apa ora? Ya kok enek kuncine tit. Nek batune rusak ya malah mati rasa mulih. Bu, enek batune kuwi nggo ngunci nek ning ndi gak diklek wong. Yo, tit neh. Metu tit neh ning pasar. Aduh lagi kok tati. Ning pasar. Piye? Wis tak kunci ya urung ya. Astaga, engko lali. Ku. Oh ngono, Den. Anggo tati ngono. Bingung mbak nganggo kuwi. Nek gak nganu, nek urung biasa nek biasa ya. Kok ono gembok rantai? Ya, iku nek suwet. Iya aku. Loh, apa tak kayak gembok rantai aku sing ngarep kuwi. Yo, Nggih, bener iso nganggo tati ki engko nek nek lali tite. Nek wis dienggo metu. nek tak kunci ndekne gak iso nen dijipuk wong gak iso. Oh gak. Maksudnya ngene lho, kene kan metu. Lah kunci sing tit ki mang gak kegawa ning omah. Ya ora iso, motor ki gak iso adoh kok remote nang. Oh, remote ya kudu digawa. Heeh. Oh, ngono. Nek adoh ya mandek. Eh, Kecene mau kuwi. Ya. Aku golek kembang goreng. Loro, 3, 4, 5, 3. Tapi gak anu, Gak apa. gak melek ngeroyok. Apa golek kembang goreng? Lah, Sik ya. ya meleh. Sampai minggat nih. Engko rauman ngenteni, Mak. Oh, rezeki kok yo. duit kok. Ndah. Iku tungguni, Mak yo. Mak nih. Mak nih. Tak omong. Deni nukokno motor aku anyar, Mak. Oh iya. Lah engko sing numpaki aku. Lah ora siksa nduk ya. Ya, lah yo. Pegawe. Lah, apa sapa yo, Mak? Sing numpaki. Kono kuwe. Iya. Wis tak tumpaki. Bola yo. Alhamdulillah. Dalane aja minggat nih. Lah ya, kowe aja lunga sik, Mak. Kok rezekine selak ora uman. Anu nduk, bolone mergawe. Lah, kalau Mak nih, kono motor aku, Mak. Matur nuwun. Yo matur nuwun.
Bolak-balik kok matur nuwun. Engko nang dampat. Nah, amin. Amin. Yes, amin. Lah engko melok numpak ae. Keluarga berdoa Gak ero karek kowe. sambil usaha ya Dek. Amin. Berdoa lulu tanpa usaha kok ya. Ceblok kondi. Blok konti. Lah ya. Nek Sugian. Lah ya. Masuk gunung. Apa kandang bubrah ae. Kandang bubrah ra nganggo Pesugihan kandang bubrah ngerbek Ora. tahun iki mau. dandan. Dandan. Wis ngono ae ra nganggo ora nganggo. tahun tuku motor. Tahun dampat. Amin. Ya wis tuku roda 4 ngono malah Malah hanya nih. lebokno rene. Nanti iso sedih. Dibangun sik kae. Iki dienggo garasi kene kono. Kabuntu. Sapane buah. Didono. Ya. Cara mono diambak. Juga ganti kan ngopi. Sedeng deh. Langsung apa direyen lho. Apa ra aku sing numpaki kandhane yo. Piye ki? Iki dur saiki. Nah, iki tuku motor gedine cah dienggo wong akeh iki muat maune sambat motore cilik. Lah yo. Ora aku kae. Lah suwe. Angkatin. Alah. Nak anyar, gendret. Nek anyar Bari kaya anjal. nek anyar penak tumpakane membut-membut. Kaya Apa ku dit? pinuk guys nek anyar. Lah iki kok kaya dhuwur kok kaya angkluk-angkluk dadi ratu. Kak. Ger tenan. Betul-betul. Oh, ya senenge bayi. Lah iki lho, muga-muga iso tuku ngene iki Den, sing putih ki lho Den, cilik lho. Nah, iki lho ngene iki selawati bismillahirrahmanirrahim. Sedeng keluargane kene. Bismillah bae. Timbang kan enak ya, guys. Kuwi ning ndi ning pasar Aku golek. mas kok pasar daerah lagi kan. Golek irono ae. Rono. Lihat kene apa kono? Lewat KRM. Kene ya sana ya. Oh gak iso mbok. Ayo. Kono. Soalnya motornya anyar guys, nek anyaran. Siapa mau? Karo. Mbak kuwi lho sing ngajak kene. Oh, Mbak anu. Mbak Tin. Mbah, kalah sama Mbah Sriami kok koyo bakul apa janganan iso bangun omah cah. Solawati. Mbah, tara rong wayahe, sampeyan ki nek garise. Kon wis wayahe piro wene ngono. Wis wayahe pira wene. Lah kadun. Ora iso dadekno kene sugih sampeyan nek menawa anake iso. Iya. Biasane kan ngono lho, kaya Mas Arifin ya, Den. Lah. Demben kaya piye lho, Mak Dame saiki yo kok anake iso jaya kembang boreh apa kembang telon apa kembang nyekar. Bang Goreng. Mbah Pru kok yo pinter ndek ora ngewan rasa kulicin guys mari nyemek. Apa wis krasa? Wis krasa nek Oh, aku ora open kok. heeh. Lah kali kanggo. Lah kae jeplek mbak iki. Wih, Di anu ae. Mbah, iki apa mbak? Apa kono? Tadi dolane aku bongkok. Ning pasar apa kono ae? Halo wonge lambi pink. Oh. Nek rasa nasi ae. Ora nek anyar bakale. Nyari ya para ya. Sampai keteguk biar gini. Aduh lah kayak emang buka rata cangking. Aduh. Nah, kembang goreng. Pirang tondo. Satu mangin, Mbak. Kembang goreng, guys. Pokoknya kembang goreng. Kembang boreh nggo borehi motor. 2000. Kowe kok mambu budak. Wah, alah aku jogo kakak pel. Kakak pel, Mbak. Kok murah yo rong ewu. Ya, alah. Tak nganggo ngene iki. Ya iki. Yo. Mbak. Besi yang ngene iki, Mbak. Nganggo ngono kuwi. Lah ya makane. Kok ijlik. Gak ero. Biasane awan sithik ya no.
Makasih, Mbak. Ya, jadi. Wis yen anu yen wis makmur yo, wis ora tau tandur sakjane. Makmur. Nek ora tandur jenenge makmur. Anak wis Wis. wis Ya. karek mangan terusan masak. Nah. Yo pene anake 6. Heeh. Ya ya ya. Makmur jenenge. Mangan mur sak baute. Apa? Makmur. Mur baut. Baik. Sing nyawar makmur sehat ya wis makmur budaya. Alah anjal Alah. to. Nah. Dipeki bojoku nek. Alah penak ki, penake dibeki kok dienggo jalan-jalan, bar kuwi kok engkres ora nang omah nang dalan-dalan. Apa yo renang kali Mbak. Sakalne dadakan apa kae? Ya mbok. Siang malam, siang berlibur keluarga. Apa? Siang malam apa Den? Acara apa tek bengi? Siang Kok di siang. Alah, lha iki omahe kok wah apik. Cilik tapi apik. Kayak Kok kene. Mas. Dek. Bah. Ayo, apene pe digone ndi? Ayo melak aku perang. Ayo, ayo Rene. Melak para. Repoti ae anake ra Jawa, mbuke sing ngekrek ki engko. Bahkan celuk saiki pongko. Ndah Apa bisa nek. oke, Bah? Bah, ayo, Ayo, minggat melak perang. jalan-jalan. Ya, kok adoh men. Iya, jalan sing adoh malah. Ayo, kering kok. Keri, saya tak siap-siap apa iki lho? Gebiar duit, Nek apa sih? gebiar duit. Gebir mati. Sebaran, ayo. Bancaan. Bahayane iki bingung ora roh. Bingung, iya. Apa? Cara mono piye ngono? Gak tak pateni ben Heeh, dirasine ben panjang. dawa. Walah dur Den. Walah. Penak Pak, Isma. Mak, penak mak tumpane membut. Dan langsung goncek. Engko. Sakal. Dia kok ngajak-ngajak sakal. Heeh. Mbak, Pak, apa enakan duit kok. Piye? Iki lho. Iso ngene iki. Aku kadang yo bingung mbek motor. Lah kuwi tek muni karena ado. Teka kasih. Aku yo bingung motor kuwi aku tak cetek. Tak pakno neh disetang ora iso buka. Aduh. Wes, Lah kuwi nek tuku bensin aku ning ndi? tak rantai. Yo bener kowe iki lho mbok rantai kek rantai kuwi. Ini ngene. Gembok ngono kok. Lah kuwi nek tuku bensin buka nih. Ya oke mah. Motor biasa mbak. Oh. Cuma fungsi tinggal buka nutup ki ning kontak iki wis ngono tok. Pengen ngono tok. Heeh. Butuhe digowo. Betul no, cuma odine kuwi mau. Batune nek entek. Dadi cas. Enggak, tuku ning gone iki lho 55, 13.000 regane. Batune sing nit iki. Yo, Nentek dicas. Nentek tuku batu. yo. Aduh kok koyo jam tangan. Bro motor saiki ki enak-enak ayo guys. Ngene. Iya. Lah montore kuwi tak telepon. Montore kuwi nganu kunci apa? Apa cekekan kompor ngomong ngono. Heeh. Petekan kompor. Aduh, yo mati aku ngono. Aku mergo iki ngene lho guys nek sekupi kuwi kan. Langsung Ngene lho. langsung jret tenan. Langsung mekan. Ya lah aku senengku ngono kuwi. Nek engko leren. Cetek. Lagi budal Remo. kok mateni neh engko lari. Mangos dicetek apa urung ditut dibaleni neh gak kan gak roh guys. Heeh. Mbah. Soale Nah, wong lali nang teke iki, Mang. ora iso makane aku. Emang parkir lek ning pasar parkir lek Jerman. Lek kan nek parkir aman nih maksudnya. Heeh, Enek wis sing rasa mantau. di nut-nut. Ora sampe. Kok kobokan kuwi kok bingung kok koyo. Guru anu giat. Arep delok pedhot apa ora, Mang? Ayo. Kena penancang. Ya wis ya guys ya wis pokoke iki enek beberapa pertanyaan juga Mbak. Heeh. Apa kanggone pemirsa apa cah SMP ki boleh toh Mbak apa jenenge sekolah pakai motor. Nah,
sesuk tak sepilno nek budal. Ning gone SMP 4 iki bocah kelas 1, 2, 3 padha numpak motor kabeh. Lah iki sapa monyo iki iso numpak motor. Saiki wis montor Den. semua Wis motor ora enek. cuma masih dikendaleni orang tua, ora terus dilos. Ora dilepas ngono. Jek dipantau. Masih dalam pantauan orang tua. Ngene lho, numpak motor iki tak kongkon ngene, guys. Minggune Wati iki kan sepeda yo ora gablek, guys. Nek, "Duh, aku tumbas nang anu apa jenenge? Minggune Mbak Wati." Engko nek ngger aku Enak dikongkon. ngkokno sepeda listrik kuwi engko urung karo nek kanggone jangkane pendek kan musiman kuwi. Engko nek engko sepeda listrik kuwi engko ora musim balik ning motor meneh. Kalau ditukokno motor ki mau motorku sing kuwi Wesi. ngono lho. Aku ki mikir jangka panjang. Engko nek tukune sepeda listrik kae, engko alah akhirnya gak kanggo kaya sepeda mini lho. Tuku sak gedakan ora dinggo. Ki tukune dhewe mbek kowe, Mbak. Pirang atus kae lali aku. 600 mbok pirang atus kae lali aku. Malah rugi nganggur. Ora kanggo. Ora kok mesin. Motor ki kok nek bocahe kanca-kancane ki padha ajar. Wo bocah ki kok nek ora tak padakno mbek kanca-kancane ki mau ya malah anakku sakno guys ngono. Kan mboke sing ngekrek ngono gak wis perkembangan zaman. Yo urung langsung ora tak culno aku ya tak tega iki bocah sak ngono. Oh nek wis duwe iki mboke wis siap. Ora iki sok nyelot gede ya butuh tetep. Iki lho, aku kelas 6 ini. Tetep butuh. Arjun, gak ya wis padha numpak motor kabeh, Mbak yo. Wis do iso. Aku terus Cah cilik-cilik wis do ajar wis. Kok ya padha ajar. Tapi yo ngono tetep dipantau mbek pengawasan orang tua, guys. Syukur apa mbuyak ning cepu budal dhewe gak mungkin. Nek pikirane wong ini iki gak mungkin. Kabeh gak mungkin mesti dalam. Ya ora tega ya Den, tetep dipantau sih. Tetep sok nek sekolah yo ora ketangguh pirang minggu tak Diterno sih, diterno. Kirane bocah kuwi lanya meskipun hari pertama numpak motor ki mang tak tutno mburi guys aku wong iki tetep ora tega tak sampai teko sekolahan ngono. Oh anak aku malah rasa turu malah mati. Somben prigel maksudnya nganu-nganune ya SMA kuwi lah, maksudnya wis iso pas lepas. Iya. SMP kelas 2, kelas 3 ki wis paling wis genjret. Wis, ngene iki lihat-lihat ya cek malah dadi pikirane wong tuwa. Wis matur nuwun sing akeh. Muga-muga ya panjenengan diparingi sehat seger waras panjang umur ya. Wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Becik keterak utara dadi wong apik sampai nglarang ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.